namung pelantaran nggih Pak. Mantun niki men ana wong budheg plus ana wong budheg ora krungu belas iso krungu iki men. Lek awakmu duwe tangga-tangga sing budheg, lek duwe dulur-dulur sing budheg, wis go nang Satria Banyu Segara. Oke, rasane anget tapi budheg iki iso waras. Sarap nggih Pak. Ben budheg iku Iso kendaraan tapi belum mboten gadah ilmu nggih. Nang go nang Satria Banyu Segara men. Kita kayak nomor WA-ne men 085345959727 wis ndang hubungono men. Lek awakmu duwe tangga-tangga sing budheg, dulur-dulur sing budheg, wis kok ngono totok sarap Satria Banyu Segara men. Lek masalah biasa ikhlase men, sukarela. Awakmu sir ngowe karepmu, sir ora ngowe ya karepmu wis. Lah kok konen rono kabeh dulur-dulurmu karo tangga-tanggamu men. Wis ngono men. Kanggone wong Jawa mboten pati cetha niki mboten pati krungu nggih, Bu. Nggih. Bismillah. Bismillah. Pak. Mireng, Pak. Krungu, Pak. Pun krungu rindik. Oh. Mulai krungu tapi pun rindik. Wis mulai krungu benan. Wis mulai mireng. Maune mboten krungu sane mriki rada krungu. Oh. Maune mboten krungu mari ditotok langsung krungu. Nggih. Pak. Krungu. Oh, wis mulai mireng niki. Niki plus tuli lho nggih, Mas. Nggih, Bu. Plus budheg niki wae. Pak, pripun mulai enteng ketenane? Niki damel obah-obah genolah-noleh wis enteng napa mboten? Enteng. Rada enteng. Pripun? Rasane wis enak. Wis penak napa mboten gulune? Rasane kaku napa mboten dhisikan? Wis nggih pun penak. Oh, pun penak. Rada enteng. Rada enteng. Nggih. Bismillah. Lho, bapake tatune bek, Mas. Sarene dhek niki kenging vertigo. Kenging niki telingane tuli. Akhirnya mendel ngeten niki, koyok trauma, Mas. Nggih. Pak. Mirang krungu. Nggih, nek krungune mboten pati cetha, Pak. Oh, nggih. Nek suara benda-benda cetha.